malah aku. Kowe iki ora jelas nih lho nek sing semprotkan sing dhuwur. Wis tak jelas nih wong ya wis ngomong Kowe iki iya. ngejum iki ngengkel kok apalan iki. Allah, ya ora ngene iki lho carane iki. Ora tau bener lho kowe iki. Lah terus ya mbok jongkok ning ngene iki piye maksude? Ngomong kowe lho itu sapine arep pakane opo ngene iki? Alah sapine yo pakane karo to dhewe. Wong aku yo ora roh kok. Lah kowe iki bolak-balik ngene iki kowe iki. Ya aku yo ora roh lek wong nyemproti ngesor barang. Iki suket lah tuh sapine ngene iki arep mangan opo? Alah mbuh yo ora urus. Oh, lah kowe nek jomong iki caleng iki santai. Oh, iki ora nglawan yo arepan. Apa aku pikir mbok wedi. Wong kene iki yo jangan ora kaya ngono kuwi yo, omong Pak Jiwo seneni aja aku sing diseneni. Malah aku sing diseneni. Aku iki kok yo kasar men. Ya carane iki. Ya Allah. Ya ora ngono kuwi wae Pak Jiwo sing mbok seneni ndak malah aku. Kok suwi-suwi karo wong wedok kok wani men lho. Ora melas nih di pulau Soro. Wong kok jengkelne tenan. Ngomong ki salah sing Pak Jiwo sing salah ora aku sing jemblungne kaya ngene. Terus tenan kok iki. Asakno